Wilujeng siang, Bapak Ibu tuwin para sedherek sedaya. Ing mriki kula badhe maosaken biwara pasamuan Minggu 17 Mei 2022. Pasamuan ingkang wonten ing dalemipun piyambak-piyambak saha ingkang kinasihan wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pradataning pasaman Kristen Jawi Mbaki ngaturaken wilujeng pangibadah. Pangibadah ing dinten menika kaasta dening Bapak Pendeta Lukas Prihartoko MTH. Biwara ing dinten menika kaaturaken mekaten. Setunggal, pradataning pasamuan ngaturaken panuwun dumateng para warga ingkang sampun atur pisungsung peduli kasih arupi sembako lan sak panunggalanipun. Lajeng warga ingkang badhe atur pisungsung peduli kasih saged sesambetan kalian Ibu Vikaris Yatinem Kusno selaku koordinator peduli kasih. Kalih pangibadah mikratipun Gusti Yesus Kristus badhe kalaksanan inggih menika dinten Kemis 21 Mei 2022 mawi liturgi ibadah keluarga saha live streaming utawi YouTube. Biwara salajengipun saged dipun waos wonten ing warta jemaat. Sumangga kanthi jumeneng kita wiwiti ibadah menika kanthi sesarengan ngrepakaken kidung pasaman Jawi nomor 22 padha ingkang sepisan. Puji kunjung Allah Rama, puji kunjung Sang Putra, puji kunjung Sang Roh Suci, ketiganya sawiji. Haleluya, haleluya, ketiganya sawiji. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sengker pangibadah kita wanci menika kanthi pengaken. Bilih pitulungan kita menika pinangkanipun wonten ing asma dalem Yehuwah Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi. Salam sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Amin. Katuranka. Sumangga kanthi suka bingeng manah dene Gusti taksih karsa maringi wewengan wekdal kita ngibadah. Ing wanci menika kita badhe ngluraken asmanipun Gusti kanthi kidung angka 11 padha sepisan. 11 kidung pasamuan Jawi angka 11 padha sepisan dados pamuji ing wiwitaning pangibadah kita sumangga. Kula samya tetunggilan ngabekti mring Pangeran, wit sinungan kacekapan wabagas kasarasan. Kula tansah gunggung Gusti lan ati asih yekti wit ing ayo seiro
nanggapi uluk sembah kita, Gusti karso paring sabda ingkang badhe saged nuntun manungsa nggayuh gesang ingkang sejati kados ingkang kasrat ing Injil Matius 21 ayat 37 dumugi 52 ingkang mekaten. Sira tresna marang Pangeran Allahira kelawan gumolong ing atinira lan gumolong ing nyawanira sarta gumolong ing budinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan dhuwur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Mekaten dawuh tresna saking Gusti Yesus ingkang dados kaca benggala kangge kita manungsa bilih saestu kabenajengaken kalian sabda menika jejer kita manungsa wonten ing ngarsanipun Gusti menika berdosa mboten sampurna. Pramila sumangga tumrap sok sinten ingkang nglengganani karingkian lan kasakenganipun lan nyadong pitulungan saking Gusti srana kita badhe pratelaken pantelongso kanthi kidung angka sekawan dosa sekawan. Sekawan dosa sekawan padha sepisan. Aku wong kang dosa musi maring Gusti temaan den suceno srana rae kang suci Sang Kristus Gusti panebus yakti nadyan dosaku agung ing Gusti wis lebur. Dene tumrap sok sinten ingkang telangsani karingkianipun Gusti karso paring pawartosih rahmat kita tampeni saking waosan kaping kalih dinten Minggu menika dari surat 1 Petrus serat nawala saking Rasul Petrus tunggal Petrus bab 3 1 Petrus pasal 3. Sumangga kita tampi minangka pawartosih rahmat ayat 12 dumugi 19. Perangan waosan angka kalih dinten Minggu menika mestinipun ayat 13 dumugi kalih dosa. Ayat 18 dumugi 19 1 Petrus 3 ayat 18 dumugi 19 kita tampi minangka pawartosih rahmat saking Gusti mekaten surasipun. Sebab Gusti Yesus Kristus uga wis nglampahi sedos pisan merga dosa kita kabeh. Panjenengane kang tanpa keluputan kanggo wong-wong kang keluputan, supaya kita padha bisa kasowanake marang ing ngarsaning Allah. Panjenengane kasedanan mungguh ing kedagingan, nanging kagesangake mungguh ing roh. Sarta ing sajroning roh iku uga panjenengane tedhak ngundangake Injil marang para roh kang ana ing pakunjaran. Mekaten pawartosih rahmat bilih Gusti Allah wonten ing Sang Pamarta Gusti Yesus Kristus karsa nglari ya, mencari, memperjuangkan supados kita manungsa menika nggadahi karahayun. Tentu mujudaken kabingahan kangge kita menggah mekaten kayektosanipun pangeran dumateng para titah. Pramila sumangga kita badhe tansah mratelaken panuwun syukur lan
kabingan kita dene sampun dipun lari dipun wiradati usadani dening pangeran mrih rahayu kanthi misungsungaken gesang ingkang anyar. Pitedah gesang anyar monggo kita tampi saking Injil Yohanan. Bacaan Injil hari ini mendhet saking Yohanan bab 11 Yohanes 14 daleme Sang Rama. Ayat gang 11 kita tampi minangka pitedah gesang anyar, petunjuk hidup baru. Mekaten, menawa kowe padha tresna marang aku, padha netepono pepakonku. Kula bali, menawa kowe padha tresna marang aku, padha netepono pepakonku. Sumangga kita tampeni pawartos sih rahmat lan kita sanggemi pitedah gesang anyar kanthi kidung kesanggeman 124. Kidung pasamuan Jawi 124 kita repekaken padha 3. Padha 3. Kula sesundere Gusti babar kesepiwlasnya mring sakung tita ing bumi dimen samya raja runyawa kuja kuatir Gusti tarewa kingsir tutpuri ya salaminyo ing satindake Gusti. Lan sumangga kita badhe manunggiling pandonga kita badhe ngunjukaken syafaat ing ngarsanipun Gusti kita ndedonga. Pangeran kasuwargan agunging panuwun kunjung ngarsa paduka ngiringi puji sembah kawula ing wanci menika dene sinaosa kawontenan ingkang kawula lampahi dereng kados dene pengajeng-ajeng kawula sedaya inggih menika tasih wonten ing sak lebeting pandemi wabah nanging paduka taksih karsa maringi kawula wekdal wewengan kangge ngabekti kados wanci menika. Matur nuwun sanget lan tansah masrahaken sawetahipun gesang kawula ing pangwaos asta tuwan. Sumangga Gusti paduka piyambak ingkang badhe meranata badhe ngripta nyipta swasana kahanan ingkang kados menapa srana wabah menika. Kawula pitados paduka maha kawasa lan tresna, paduka kawasa ngripta mbangun kabecikan kasaenan saking sedaya menapa kemawon ugi kelebet saking bab ingkang miturut kawula manungsa mrihatosaken. Pramila menawi wekdal menika saestu kaprihatosan kasisahan taksih mayungi sedaya umat sak jagat karana wontenipun COVID-19 nanging kawula pitados Gusti paduka kawasa ndamel saking bab kawontenan menika setunggaling kasunyatan ingkang prayogi kangge kawula manungsa. Pramila duh Pangeran syafaat kawula tansah nyadong berkah nyuwun kamirahan sinaketna kawula nderek tansah ing sedaya rancangan pakaryan paduka ingkang elok ingkang kawasa mbabaraken mijelaken nuwuhaken kasaenan kabecikan saking sedaya menapa kemawon kelebet saking bab ingkang mrihatosaken. Pramila paduka nyuwun berkah kangge saben kawula sedaya
setiap kami pribadi lepas pribadi, brayat kawula warganing pasamuan sedaya inggih kajembagi mirunggan lan peradataning pasamuan menapa dene umat paduka ing pundi papan ing donya menika paduka tansah tunggil berkahi saged dados perangan bagian ingkang nderek meratelaken pakaryan paduka ingkang elok ing salebeting pandemi Covid-19 menika. Kawula tansah nyuwun berkah mirunggan kagem pradataning pasamuan supados tansah saged nuntun bimbing kawula warganing pasamuan nglangkungi nglampahi pandemi menika dumugi wusananipun mangke nuju ing kabecikan. Temtu mirunggan kawula ndedonga kagem mangemban pangembating praja, para pimpinan bangsa utawi pihak-pihak ingkang tinanggenah kawogan meranata nggadahi tanggal jawab damel raharja rahayuning masyarakat bangsa Indonesia menika mirunganipun paduka berkahi. Temtu kawula ugi masrahaken para pemimpin-pemimpin ing jagat menika ing pundi kemawon awit sedaya ngadepi bab ingkang sami. Nyuwun berkah Gusti paduka ganjar kawicaksanan, kesabaran supados saestu saged nguwuhaken kebijakan ingkang saged nuntun kawula bangsa Indonesia mirunggan lan sedaya bangsa ing dunia menika enggal uwal luar saking wabah menika. Sampun wonten sawetawis bangsa ingkang sampun saged ngudari perkawis menika, mugi Indonesia kalebet ingkang enggal dados perangan ingkang luar udar saking pameteking serangan virus Covid-19 menika. Paduka piyambak ingkang badhe berkahi, paduka piyambak ingkang badhe nuntun lan nunggil. Matur nuwun dhumateng Pangeran, sedaya kawula pitadosaken ing asma dalem Gusti Yesus Kristus juru wilujeng ingkang sejati. Amin. Lan siraosa pangibadah mboten lumampah ing gereja nanging kita tetep nggadahi sedya nelaken panuwun dumateng Gusti ing sedaya kawontenan lan ing pundi papan. Pramila wanci menika kita badhe kaparingan wekdal kangge caos pisungsung. Badhe kita talesi sabdanipun Gusti saking waosan Jabur hari Minggu ini. Jabur 66. Mazmur 66. Mazmur 66 tawi Jabur 66 ayatipun ingkang kalih dosa sawi kita tampi minangka tetales kita ngaturaken pisungsung. Pinuji Gusti Allah kang ora nampik pandongaku lan ora nyukengi isih kadarmane marang aku. Jabur 66 ayat kalih dosa kula bali. Pinuji Gusti Allah kang ora nampik pandongaku lan ora nyukengi isih kadarmane marang aku. Monggo saos pisungsung kita sarengir pining kitung 108 setunggal padha 3. 181 padha 3. Syukur rakyat kawula rukun samya sinian. Syukur dene pasamuan nuwuhken katentreman. Syukur dene wancinira ingau utawi sisa. Syukur dene gesang kawula ning pamangkuning Allah. Kita aturaken pisungsung ing pandonga, monggo kita sami ndedonga.
Inggih karana paduka tansah mengku gesang kawula do Pangeran pramila sinaosa wonten ing panandanging swasana kahanan wanci menika kawula tetep ngucap syukur dumateng paduka. Boten karana kawontenan kawula menika ngremenaken, ananging kawula pitados Gusti boten badhe nikahaken kawula. Pramila puji syukur sembah kawula dumateng paduka, kawula wujudaken srana pisungsung menika. Nyuwun berkah paduka kersa nucakaken matemah tanjaning pisungsung menika lestantun saged nglampahaken tumanjaning pakaryan kawilujengan paduka ing alam donya menika mirungganipun ing satengahing wabah pandemi Covid-19 menika. Nyuwun paduka tunggil pradataning pasamuan ingkang nanjakaken arta pisungsung kagungan paduka menika matemah sakestu saged temonjo manut ing karsa paduka piyambak. Sekedap Rama kawula badhe nampeni sabda paduka suci, nyuwun berkah roh paduka nunggil kawula sami supados kalerasan sabda saestu tansah nutun gesang kawula nuju dhateng karahayon ingkang sejati. Matur nuwun Rama ing asma dalem Gusti Yesus kawula sambut ndedonga. Amin. Dene minangka perangan sabda bagian firman yang akan kita renungkan secara lebih khusus nggih, perangan sabda ingkang langkung kita gatosaken kepareng kawula mendhet saking waosan angka setunggal. Bacaan pertama hari Minggu ini dari Kisah Rasul 17. Para Rasul 17. Niku radi panjang dari ayat 22 sampai 31. Ya, niku kulihipun Rasul Paulus ing Areopagus. Ning kepareng kula maos para Rasul 17 ayatipun 26 dumugi 3 kali. Terus mendhet sak perangan saking perangan wasan. Para Rasul 17 ayat 26 dumugi 3 kali mekaten suraosipun. Sedaya bangsa lan sedaya umat kadadosaken dening panjenenganipun saking tiyang setunggal supados sami ngenggeni jagat menika sedaya menapa dene panjenenganipun sampun nemtoaken mangsa-mangsa tuwin wates-watesing pemanggenipun. Menika supados tiyang sami madosi panjenenganipun saha mugi-mugi saged kraos tuwin pinanggih kalian panjenenganipun. Senadyan panjenenganipun menika mboten tebih kalian kita piyambak-piyambak. Jalaran kita menika gesang wonten ing panjenenganipun. Kita ebah, kita wonten kados dene ingkang ugi sampun kapratelaken dening para punjangga panjenengan. Sebab kita menika ugi sami traipun Allah. Nah sarening kita menika traing Allah mila kita mboten kenging gadah pemanggih bilih kawontenanipun Gusti Allah menika kados dene jene utawi sloka utawi sela ingkang kawujudaken dening kagunan saha kelangkunganipun manungsa. Tanpa ngingeti malih dhateng jaman kebodohan menika Gusti Allah sak menika martosaken dhateng manungsa. Bilih wonten ing pundi-pundi kemawon sedaya tiyang kedah mertobat amargi panjenenganipun sampun nemtoaken dinten anggenipun badhe ngadili jagat ing sakleresipun lumantar tiyang ingkang sampun kapiji mawi dipun yektosaken dhateng tiyang sedaya srana dipun wungokaken saking antawisipun tiyang pecah. Wong-wong mau bareng krungu bab tangine wong mati banjur ana kang padha moyoki lan ana liyane kang padha ngucap sanes wekdal kemawon kula sami badhe mirengaken sesorah panjenengan bab menika melih. Mekaten pangandikanipun Gusti rahayu sedaya kita ingkang nampi sabdanipun Allah lan tansah dipun gatosaken. Haleluya. Haleluya, amin.
Bapak Ibu lan para sederek dangu wonten ing griya di rumah saja menika saged ndamel apa nggih orang kehilangan orientasi basa Indonesia niku. Basa ini napa nggih? Dados kecawanen raosipun. Dados bingung iki jane dina apa? Dina apa? Abang napa ireng tanggalane niku lajeng dados kisra. Lan menawi ingkang kagungan apa? Nggih ingkang ngikuti media sosial nggih lajeng wonten video-video ingkang nggih aneh-aneh karena kedangon wonten ing griya. Nah nggih dados sampun wiwit dados kahanan ingkang saweg nempuh kita sedaya menika sudah mulai melahirkan banyak hal. Saking ingkang aneh-aneh ugi ingkang remenaken kados dene napa udaranipun dados saya resik kacarios. Nah niki nggih critane nggih mboten mudeng. Napa niku lapisan ozon niku mulai nutup dan lajeng sanesipun ingkang remenan bumi alamipun menika konon menjadi semakin sehat. Dene manungsa nah menika tentu gumantung. Nah, jadi kita bagaimana? Ah itu kembali wangsul kados pundi kita badhe negesi memaknai, menghayati dan menjalani situasi ini ingkang pripun ngoten nggih. Nah mestinipun saged paling boten niku lak saged kalih bisa konstruktif positif napa kosok wangsulipun. Napa niku kosok wangsulipun konstruktif nggih kosok wangsulipun lah nggih. Kalau konstruktif positif niku tegesipun sing wis ana iki piye carane di nggih pun pripun carane dados bab ingkang saged sae. Lah kangge ing antawisipun menika jadi hari Minggu ini kita kembali mengupayakan bagaimana bentuk-bentuk penyikapan dan respon tanggapan terhadap situasi yang terus kita upayakan paling sesuai dengan keadaan ingkang sekinten menika nuwuhaken kabecikan. Ini kan tidak bisa nggih bab menika lah mboten ujug-ujug iso dadi karena kawontenanipun menika melampah terus dan pemahamannya juga berkembang. Nggih lho. Nah, niki lah anyar. Sedaya niku kados-kados gugu-gugu. Jadi tidak ada yang semacam resep formula ingkang sejak awal wonten ing ngajeng menika sampun dados jangkep iso dienggo wonten ning niki mlampah. Nah ing sedya menika ing wiradat menika nggih jadi dalam proses dan upaya itu wanci menika kita badhe ngatosaken sabdanipun Gusti. Kanthi ingkang sepisan ingkang pertama kepareng ngingetaken soal orientasi. Jadi kalau kita agak kehilangan orientasi ngingetaken nggih. Jadi di hari ini minggu ini tanggal 17 Mei itu kalau dalam dulu sebelum ada Covid itu bahan saking LPP kita tampi. Buku Mangsa Pentakosta menika kita ginakaken. Kita mengkeraken pahargyan Paskah. Sinaosa nika tesih Minggu Paskah ya. Minggu sabibaripun Gusti wungu menika sebatanipun Minggu Paskah. Minggu yang memperingati Gusti Yesus menika ngetinggal saking ya wungu saking sedo menika itu Minggu Paskah. Ini masih dalam kerangka itu, rangkaian itu. Nanging bahan saking sinode menika mendhet Minggu badhe merat nggih benjing tanggal 21 nggih 21 itu meratan. Jadi minggu saderengipun merat niku mulai mangsa mahargya Pentakosta.
Nah, sudah disiapkan, tentu persiapanipun ugi saderengipun pandemi. Ning saged anu nggih. Temanipun pas. Utawi dipun damel pas. Temanya itu masa Pentakosta tahun ini GKJ itu mengalir bersama Roh Kudus. Basa Jawine napa niku? Mili ngeli no mili sareng Roh Suci. Ikut mengalir bersama Roh Kudus. Minggu ini temanya mengalirkan kasih. Ngilekaken tresno. Rada maksa nggih. Ya, mengalirkan kasih. Nah, ini jadi salah satu respon tanggapan konstruktif positif, tentu ada buahnya, ada macam-macam, tergantung dari perspektif sudut mana melihatnya. Minggu ini adalah tetap mengalirkan kasih. Lah ngilekaken tresno ingkang dos pundi monggo wangsul wonten ing Para Rasul 17. Kalau berangkat utawi ngagem ginakaken mancat saking Para Rasul 17 minangka tetales kita kangge mbabaraken tresno, ngilekaken tresno, ya tentu jelas. Jadi caranya itu kalau di situ ya, apa yang dimiliki karena itu diyakini baik disampaikan. Para Rasul lah ngoten. Rasul Paulus lah ngoten. Jadi dia merasa Rasul Paulus niku yakin yen Gusti Yesus yang dia imani itu baik. Milo dipun pratilaken ing Areopagus. Areopagus itu papan ing pundi pirembagan menika lumampah ing Athena. Jadi satu tempat di mana diskusi perdebatan ilmiah atas berbagai wacana, diskursus ngoten nggih, niku katindakaken. Rasul Paulus dipun paringi pemengan. Kenging menapa? Karana sami rumaos iki anyar iki, menarik. Ayo ngendika. Mangendika mangmulang. Nah, Rasul Paulus berbagi. Nah, ingkang badhe kita pendet minangka ngilekaken tresna patrapipun Rasul Paulus menapa ingkang dipun ugemi prayogi becik dipun babaraken menapa isinipun. Nah, perangan 6 kali ayat 6 kali ya isinya ya. Isinya apa di sana? Isinya itu ya bisa banyak tentunipun nggih saged rawa. Namung kepareng kula mendhet sawetawis antara lain. Soal apa? Soal bahwa kita ini satu. Ayat 17. Ayat mulai ayat 6. Sedaya bangsa, sedaya umat kadadosaken tining panjenenganipun saking tiang setunggal. Ya, jadi persoalan jarwanipun nggih. Dari sini persoalan kesatuan humanity. Patunggilan minangka titah. Loh, menapa wigatosipun menawi kita ngengeti wangsul menawi jejer kita menika janipun setunggal. Nggih, kajumbuhaken kalian situasi saat ini. Kalau memang kita ini pada dasarnya adalah dari satu, impun wangsul menika jadosipun dados dasar kangge kita membangun kerukunan, biasanipun antar keyakinan ngoten nggih. Lah menika mirungan malih kerukunan kemanusiaan ing pandemi. Tidak bisa ditawar. Lan nggih pancen nyatanipun mekaten nggih. Jadi bagaimana kita saged sangkul sinangkul wonten kahanan samangke mrih saged ngenteng-entengaken sedaya ingkang ing perkawis kawontenan. Lah itu bagaimana? Nah, kalau mengikuti Paulus di bacaan kita, menawi pareng ngagem paugeranipun Paulus wonten ing pasal sabda, kados pundi kita saged ngengeti menggah jejer kita menika satupun setunggal minangka manungsa titahipun Gusti Allah. Nggih wangsul nggih. Ayat 17. Menika supados tiyang sami madosi panjenenganipun. Nah, ini pernyataan orang beriman. Supados saged sami dene bantu binantu sangkul sinangkul
atetales keyakinan kita ini sebenarnya sesama menika ngengeti panjenenganipun mengingat Tuhan. Nah niki memang tidak semua bisa menerima milikinipun ingkang boten pitados Gusti Allah. Wonten nggih tiyang ingkang boten pitados Gusti Allah napa malih Covid niki nek ana Gusti Allah ya mesti ora ana Covid. Guys ya udahlah. Lah kagem tiyang beriman supados kita saged saestu mbangun tunggiling sesami minangka setunggal tumita sesama ciptaan supados bantu pinantu harus mengingat semua ini menghantar kita mengingat pada Allah. Sansaya ngeti Gusti Allah. Nah, kita menika biasanipun inget Gusti Allah lak nek teng gereja, minggu ning gereja kelingan Gusti. Paling mboten ngoten. Sakniki minggu ora ning gereja. Kelingan Gusti mboten. Sansaya kelingan kedahipun utawi ya tetap ingat mestinipun. Harapannya begitu. Tetap ingat. Nah, pramila nek kagem tiyang Jawi ya mestinipun tetap ingat. Tiyang Jawi saged menika nggih ayat berikutnya. Sebab kita menika ugi sami trahipun Allah. Nah, nika lak paugeranipun tiyang Yunani satosipun dipun agem dening Rasul Paulus kangge napa menika kangge ndangu ya nek ngono aja nyembah ciptaane manungsa patung. Ning kangge tiyang Jawi babab menika pas awake dhewe iki kan jane pletikane saka sing Sang Hyang nggih. Mila bagaimana supaya kita bisa mengingat bahwa kenyataan sejatosipun kita menika tunggil minangka sasama kanthi ngengeti Gusti. Napa saged ngengeti Gusti wong ora ning gereja? Saged. Awit jejer kita menika nek kita wangsul dhateng ajaranipun tiyang sepuh, oh jejere awake dhewe iki titahe Gusti Allah. Kanthi ngengeti jejer minangka titah ya, semakin mengenal dan memahami diri sendiri di situasi Covid-19 bilih jejer kita menika walah rapuh ngoten nggih. Ambyar wekdal menika sahabat gayeng ambyar niki. Karena bendorone ambyar niki kemawon kapundhut nggih. Nah, jadi di situasi Covid manusia sungguh mengingat akan keberadaannya yang fana, dengan demikian semakin mengingat pada Tuhan. Sansaya ngingeti Gusti mugi saged nyurung kita sansaya sumadyo hambiyantu sasama awit nglengganani bilih jejer kita menika setunggal. Prayogining sesami ya mesti dadi prayogaku. Ananging napa meneh nandhangipun sasama niku kedlarung-dlatrung bablas mesti kula nggih katur. Pramila monggo kita tetep badhe ngilekaken tresna ya, mengalirkan kasih dengan mengingat bahwa kita ini sama-sama ciptaan lan ingkang badhe damel kita saestu kelingan Gusti utawi sansaya nginget Gusti nalika kita sansaya ngingeti sesami. Gusti berkahi kita. Amin. Wekdal tidem kangge kita. Sumangga kita pungkasi pangibadah kanthi donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kajaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula ing ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katanduaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking pawak trisila. Awitine paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng ing saklaminipun. Amin. Semoga kita badhe kasih pangibadah. Sarangan kita badhe ngrepaken kidung 125 padha sepisan. Kanthi jumeneng menika nggih. Jumeneng. 125
1:25 padha ingkang sepisan sumangga. Lamun kula mlampah ning margine Allah, kula sestu ngrasken bingah, kula yakin estu Gusti nuntun tantu brenjang kang pitados satu. Mung sawiji kabegjan sejati nggih pitados mring Gusti pamanut lan bekti. Kita badhe sareng-sareng kalian umatipun Gusti ing sak lumahing jagat maratilaken iman pitados kanthi ngucapaken syahadat rasuli sumangga. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang maha kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra tanganting Gusti kawula ingkang kabebataken dening Roh Suci miyos saking Prawan Maria. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus asalim nglampahi sedo lajeng kasaraken tumedhak dhateng teleng Palimengan. Ing tigang dinipun ngumali saking atosipun tiyang pejah lajeng sumengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta ratin inggih patunggalanipun para suci. Menapa dene pamuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kita badhe nampi berkah sakderengipun sumangga kita cawisaken kidung angka 257 ingkang mangke kita repekaken sak bibaripun panampining berkah. 457 mangke dados pangiring mengkeraken pangibadah. Sebab kita mengkeraken pangibadah menika lumebet ing pangibadah gesang padintenan kanthi nampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yahweh maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yahweh nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi siraman. Pangeran Yahweh nunggulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.